Oke, selamat siang. Oh. Ki mengarah menuju jembatan gantung. Lihat ya, wedi aku. Perih banget. Ki piye iki? Yati. Oh, medeni banget. Medeni tenanan dalan iki, jembatane. Los. Serem banget guys, jembatannya ngeri, goyang. Kembali oneng kayaknya kali. Bakar telo mas. Orang bakar telo. Hahaha. Jembatan iku mung digawe teko pring utawa bambu. Bentuke ngono iku. Dadi ditekno sing penyanggane terus kangge kekuatane disambungno diiring. Dure diwenehi blabak sandure jembatan. Oh, pengalaman yang tak pernah terlupakan iki. Watune gede-gede nang isor kene. Oke, semene dhisik ya. Lain waktu sambung lagi. Oke.